mapan lan ngiring satemah langit biru angrengga endahing jagat. Nenggih mapan wonten pucuking Gunung Tidar. Wonten cahya glebyar nyada lanang gedhe pangaribawane. Wah menika warnane Brahmana sepuh saking pertapan Talpandha Sang Mahatma Bisma ya Gangga Tanaya ya Sentanu Siwi. Menengake kang pancandriya nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mrih antuk wenganing nugraha bisa ngudari ruwet ingkang mapan wonten ing Mandaraka. Mangkono jugar dina mangsah semedi dipimulat repepeh-repepeh nenggih pratanira. Satriya ing sawu jajan nenggih Raden Nakula. Saranane wong yen luhung tak lopo kurang guling Elingo salat jatmika Om Om. Astungkara sidang sekaring dawana langgeng ndak waspadakake ngunggah ana ing pucuking Gunung Tidar. Iki putuku ing sawu jajar ya kuwi Raden Nakula. Padha winantu Basuki lan Raharja anggenmu prapta Nakula. Mulinggih Kanjeng Hyang. Awit saking berkah pangestu paduka wilujeng nista langgen kula sowan sembah pangabekti kula kunjuk sandhap cendela paduka Kanjeng Hyang Talpandha. Iya iya ndak tampa gawe bombong ing rasa. Nuwun sewu kaliyan kula nyuwun katrangan awit bingung karo sing manah kula anggen kula nggagapi satemah gugup mulat dumateng lelampahan ingkang kabadar palungguhan samangke. Sebabipun menapa kok paduka Kanjeng Hyang lenggah mapan wonten ing Gunung Tidar? Kula Nakula. Mergo aku nyawang swasana ingkang kebak prihatin ingkang nimbrung ana ing negara Mandaraka. Ya kuwi magepokan kelawan ilangi pusaka kraton Kyai Udanmas ingkang disusul kelawan grahe Ratu Mandaraka ya kuwi Prabu Salyapati. Satemah ana krenjeting rasa ceceking pamikir anggenku angesti marang Gusti nyuwun marang wewenganing pangeran supaya paring sih nugroho ambirat wujute pedhut ingkang nglimputi ana ing Mandaraka. Lah, ya kaya ngono kuwi ingkang ndak esti mula munggah ana ing gunung Tidar kene Mahasingasamun supaya enggak antuk trontong ing pepadhan. Sabanjure kok nakula banjur sowan ana ngarsanipun Eyang iki sing ndok kersakake piye lan ana pawarta apa? Aduh. Kanjeng Eyang. Nyuwun pangapunten kula mboten ngertos dumateng lelampan menapa-menapa lah kok dipun dakwa anyidra Kyai Tilamsari nenggih Kyai Udanmas. Kakang Mas Arjuna tega mentala badhe merjaya kaliyan kula satemah kula dipun tibani wujudipun jemparing ingkang maweh daya angin satemah kula kendhang kapracundhan. Mongko kula dipun sumpah kemawon badhe nderek yen perlu kedah pejah kula mboten badhe gelo. Ingkang yektosipun babar pisan kula mboten mangertos babagan nenggih icalipun keris Kyai Udanmas. Nanging grogene kok lelampanipun ingkang wayah kados mekaten Eyang. Bong ilahi ngawit namastu namasidan nakula. Ya nadyan kaya ngapa lan kepiye lelakon ingkang perih sing ndok tampa ring palungguhan iki tampanen kanthi ikhlas. Lampun Eyang percaya mokal lamun ta jeneng sira darbi patrap ingkang nista kaya mangkono. Ya mbok menawa carane pangeran, carane Gusti anggene minterake marang kowe, ngrabuk kelawan kowe, gembleng marang jiwa kautamanmu, kudu mawa pandadaran ingkang kaya mengkene. Merga pacoban sing ndok tampa iki ora kok jeneng pangeran iki banjur serik kelawan nakula ki ora, ning iki mujudake tandha katresnane Gusti kelawan jeneng sira. Para gakiri palungguhan iki telitinen. Utusane Gusti ki lak ya titah sing ditresnani kelawan pangeran, ning mara gagi sinaunen endi utusane pangeran sing mulus kepenak uripe, racake rina wengi tansah nampa pandadaran lan uga pacoban saka Gusti. Tanpa beda kelawan jeneng sira nakula, kapan bocah kuwi gelem sinau lamun ta ora ana ujian, kapan bocah kuwi gelem ngati-ati lamun ta ora tiba luwih dhisik. Ya semoga-moga lelakon iki malah dadi pancadan kanggo srana anggugah marang jiwa prawira tumraping jeneng sira ingkang nyatane uga trah Mandaraka. Nadyan ta didakwa reget kang dadi asmamu kaya mengkono, ning tampanen kanthi rasa ikhlas malah buktekno lamun ta jeneng sira ora salah kanthi srana aja pati-pati bali lamun ta durung bisa nemokake ingkang sinebut Kyai Udanmas nakula. Kartika panjaleka Gumelak magono kengis Pungasadining kusuma Memayu waloyeng nagri Kraitanen timen ngado. Kanjeng Sedaya dawuh paduka badhe kula gegem kinarya pepangken. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Daya-daya kula badhe ngestokaken sedaya ingkang dados pangandika paduka. Kula nyuwun tambahing berkah pangestu Kanjeng Eyang. Sing percaya ya nggih. Sing percaya wong yen darbi sedya hayu mesti bakal manggih rahayu kula nakula.